pusar ke bener. Golek ridane wong lanang, metu sak metu teko omah pamit bojo, nggih Bu nggih. Biasane wong mriki wedok-wedok nek apa nang pasar apa nang dina-dina ngono pamit bojo napa mboten, Bu? Aku lek takok wong wedok ora takok sampean. Pamit mboten, Bu? Pamit. Pamit ora, Pak? Kene ngomong pamit kok kene ngomong blas. Es, tapi aku lebih percaya wong wedok. Ra ngantil karo bapak-bapak. Aku percaya sampean, Bu, wong wedok kan rejeki nek apa metu ka omah mesti pamit. Pak, aku apa nang pasar. Pemenane kontas mendung lho, awas ada rambut entas. Dadi pamit ora mergo izin tapi mergo merintah. Pun mulai sesuk ben manfaat ilmune uripe barokah mlebu swarga, Bu. Nek apa nang dina-dina pamit suami dan cium tangan suami. Kenaan, kenaan. Kok kenaan piye to, Bu? Wong wedok salaman gelem nyucup tangane bojone, iku ganjarane padha karo nyucup hajar. Kok hajar sahwat to? Hajar aswat. Apa maneh sing bojone ireng, aswate tenanan. Pamit, Bu, pamit wong lanang. Jenengan pengen mlebu swarga gampang, golek ridane wong lanang. Ayo mamro'atin ma